kono kawan. Arep neng kene apa arep nderekke daramu mlebu ning negara Indraprasta. Ayo wis wancine jam 2 ayo. Goro-goro sik, Pak. Weh. Aku melu. Rasa. Ora cilaka nek melu tru asli Semar ki ora tau gelem diumpani. Heeh. Ah dhewe gawe lelucon Semar diumpani ngono mesti dijeglongi dhewe. Rasa wis rasa ben golek rombongan dhewe. Eh. Engko aku sing gampang-gampang bae. Ora usah sing angel-angel. Pokoke aku melu. Rasa. Engko ki baul. Nah kowe melu, rasa pokoke wis aku gareng karo Petro cukup, ora usah melu-melu. Aku arep titi tunduh gagate ngarang. Ngarang-ngarang jengkulmu mlocot. Wis rasa ngarang-ngarang ya elek kowe iki ora. Wis kono minggat kono. Kono Mar. Ora Bandung watu kowe. Mundur kono engko nek wis rampung tetembangan kowe lagi rene. Saya dalu araras. Abyor sorot lintang kang kumedhap titi sonyo madya ratri lumrang gandaning puspita Om karengyan kudyanira sang dwijawara mbrengengeng lir swaraning madu pranta manungsung sarine kembang om om ilir ilir tandure wasu pamundutane pirang-pirang lakon dirampungke mboko siji dirampungke mboko siji. Ha iya. Ora kaya biasane ya. Wah aku getun bengi iki aku ora patek ngerel. Ya kala-kala gong ya ora terus metu terus ora. Ora lemes terus. Ha iya. Mangsane ora ketang iki ora ning ora rombo reng. Ha iya. Ora patek ombo. Iki mapan ana ing negara anyar. Negara anyar Ngendraprasta. Ngendraprasta jumbuh karo gedung anyar sing diagem para bapak-bapak saka
Sardono Harjo ngaglik seman kene nggone meresmikan gedung anyar. Gedung pelayanan masyarakat desa Sardono Harjo ya, Tru? Iya. Aturmu apa? Ya ming muga-muga digunakake selayake. Mergo gedung arep apike kaya ngapa kuwi dadi gedunging masyarakat dienggo melayani semua masyarakat ana ing desa Sardono Harjo. Muga iso digunakake sapi-apike. Cocok ya ngono kuwi sing dikarepake. Sarta akeh penghargaan sing diaturake dening para pepunden saka staf desa Sardono Harjo diaturake marang masyarakat. Ya. Tokoh masyarakat, tokoh organisasi masyarakat Sardono Harjo sing pancen gedhe labu-labete tumrap desa Sardono Harjo. Lah iki lho ngene iki lho apike. Perangkat desa ya ora bakal mutatuli karo para-para wargane sing kira-kira iki gedhe labuhe ya diparingi bebungah ingkang sakmurwat karo labuhane. Kuwi dadi pamecut srana para warga Sardono Harjo saya sengkut gumregut nggone mbangun prana nengkane desa Sardono Harjo. Lah iya. Nembang yo ring, rasa kokean ngomong yo ora patek ada digatekke. Ha iya. Iki piyai semene iki do ngenteni tetembangan kok, Tru. Ha iya. Nembang sing apik, nembang sing kepenak, mumpung isih suasanane isih rada kepenak, tembangane yo diaturke para pepunden sing sepuh. Penonton wayang iki ora mung enom tok. Ning sepuh yo ana. Iya. Mula yo kudu diaturake. Heeh. Pirang-pirang sing padha isi kepareng lenggah dasari wektune. Malam Minggu, malam yang panjang. Iya. Malam yang asik buat pacaran. Mm-hmm. Pacar baru-baru kenalan, kenalan Jenderal Sudirman. Kurman saku kok malah dadi lagu. Singkat kata, singkat cerita. Wes, wes, aja di kuwi lagu jaman kuno. Tak nyuwun pambiyantune Mbak Wahyu. Wahyu Ningsih. Oh. Wahyu Semoyo Udu Wahyu Ningsih. Ya iki nek klasik-klasik ya apik, terus dasare guru, teacher. Heeh. SMKI. Ya, sak lifting karo sapa jenenge iki? Darno. Ha iya. Sak lifting karo Pak Darno. Ayo piye arep Pak Darno mayang nek sik muni dene Udu Wahyu wis ora. Patrik gumulung menes glelenge ra jamak-jamak. Iya. Ayo Mbak Wahyu ngaturake menapa? Gatik glinding ya kena. Ular kambang mau diaturake Mbak Ayu Purwarestari menyang ngaturke apa? Jineman, jineman ya, Kang. Manut. Aku ngantuk. Ya engko sikik, engko sikik. Engko bar jineman terus jatahmu. Ha iki bintang tamune? Mengko, mengko. Bintang tamune hebat iki, Pak. Are tak orbitke men sesone ana wong ngundang bintang tamu Elisa karo Tantin lumantar awake dhewe. Ha iya. Pokoke kudu liwat awake dhewe. Heeh. Nek ora liwat aku nek izin Pak kula ora iso kudu mel aku. Ya. Monggo Mbak Wahyu. Ngaturaken menapa? Gatik glinding mawon. Gatik. Suarane gedhe banget, Mas. Gatik glinding mawon. Sing pelok napa slendru? Manut, manut jenengan sing penak napa slek pelok nggih penak ya ora apa-apa, slendru ya penak ya ora apa-apa. Nggih, slendru mawon. Slendru mawon. Neno neno neno. Dasare pengendange tangane ya elok tenan. Heeh. Kaget ya aku anu. Gedot-gedot. Blang. Ayo piye ya iki jenenge iki jenenge menyemangati dalange men pengendange ku iso untung-untung. Nah, aku udute dikendangi kok celeguk ngono. Monggo. Kinupita kangku
Semangat. Ayo. Nang tang nang tak tak ding tak ding nang nang tang ding cetuk. Kari Dewa kok angen cengke? Oh. Aku nek kendangi seru ngono kuwi seneng ora jamak-jamak e rasane wayange kaya urip. Oh. Mangga. Mano empre. Bilang nang urung. Urung. Prit prit pating truwit wit. Pengendangi sing mau kok ganti sesek. Oh. Ayo bahasane pun. Anggring guyu kebangetan rak semaput deh. Kumat. Jalurut garwane Mbak Tatin. Oh. Monggo nang omah ra ndek kendang lho kuwi. Iya. Kok ngendang kok iso apik. Ha kuwi nang nggo praktek iki sing wis. Sing wedok kon brangkang. Nggo latihan gatik glinding tanang ndanden kentak kumpok. Iya aneh-aneh bojone kok nggo praktek ngendang. Awis kaya bem. Ayo. Bem karo tak. Bathuke nek ditutup mata, mburi ku bem. Nur mesti bengong. Ayo. Bem, ngono ora iso bem, ngono ora iso bem. Kederane luweh akeh ya, Gong. Heeh. Yo diteruske. Mano petet. Di nek latihan kendang pripun ro kendang gedhe kaya ladrang ngono kok anake oh anake wedok siji kon brangkang nang isore mbokne tak tak dendang wong anggere dicilikke suarane ra iso ditutukno di rekane dikencengke malah gedhe tak tak tunda kurang cilik tak tak tunda kowe iki aneh-aneh wae kok nggo yo cegah lek truk. Yo. Pating cruwet wet. Eh lemu ning sing gampang luar biasa lho. Paling keleke nganggo baterai HP. Lebone baterai terus ayo ngejak sepira kowe. Heeh. Nggak ngrentek baterine dicas. Ayo. Mesake seragam ra ono sing cukup. Ayo lemu tenan.
Ya. Mana bleka gan mung ada sembanuun Pak Wahyu. Ya. Karang yo nggo nyoba-nyoba. Ha iki. Iki sing mepet awake dhewe iki. Heeh. Iki ket mau rong muni. Ya. Ya dikeprok yo men muni. Oh sidat kok dikeprok yo cara ngendi ora. Maksude nembang. Heeh. Mangga Mbak iki sing cilik tinik-tinik. Heeh. Asmane nek ora kleru iki Mbak. Sapa jenenge? Entin lali aku. Entin. Heeh. Entin. Entin entut salaman dewe. Ayo, nembang apa? Ora ngarani aku. Langgam ngimpi mawon nggih. Hah? Langgam ngimpi. Langgam Titiyoni Gondoyoni purpun padha. Ngopo njuan Titiyoni Gondo purpun padha. Impen ki werna telu, Truk. Wis ngerti. Titiyoni Gondoyoni puspa tajem. Puspa tajem kuwi sing kebukten dadi kasunyatan. Iya, wancine jam 2 tekan gagat bangun esuk. Heeh. Ini pinter utawa kacitra kasudarsana kadarodase. Ha iya. Sing iso nemai kadarodase wancine jam 2:30. Oh. Ora beda karo puspa tajem ya, beda. Nek puspa tajem jam 2. Hmm. 2:30 kadarodase. Nggih. Rambunge tengah song lawan. Kuwi ngimpi apa ngopo kuwi? Ngimpi kok. Nek kuwi ki nang catetan iki ngono kuwi kok ora sama ide to. Ya ora, ora. Kandhane ngayal ora. Ya Mbak Enten. Ngambara ing awang-awang. Tung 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 gepok. Kok gepok? Sing brangkang bojone. Ha iya. Yes. Ngambara ing ngawang-ngawang. Ngelangut. Bebasan, bebasan tanpa tepi. Neno wajahi kanca-kanca beda-beda. Iki rada beda karo kancaku, Truk. Oh, ning ya sekile ora kalah. Dadi saiki iki wayangan ora perlu nganggo. Nek tampa dobel ngono iki rasa bingung. Oh. Iki ya apik-apik ya jos-jos. Sing ngendang mau ya bekas pengendangku. Oh. Sing saiki iki bekas sandalku. Kok sandal iki bekas pengempolku. Wah ya werna-werna ya bekas. Wis werna-werna pokoke wis kabeh apik-apik. Sindene ya ana sing bekas sindenku. Wo. Wis pokoke rasa kuwatir. Kancamu saiki ne, ah budalke nang Batavia. Weh. Aku sesuk ya mangkat. Mula aku wis mau wis ijin karo
Pak Lurah. Paling ora setengah papat bubar. Oh. Setengah papat rampung aku toto-toto mangkat nang negeri seberang. Waduh. Yo yo. Anu sindenku sing telu si sapa anu roti lapis karo roti lapis Elisa. Karo apa jeneng iki? Apa jeneng iki sapa Tantin karo Wahyu engko bar gara-gara pamit mudun. Oh. Raine dilangi. Loh. Raine dilangi. Anu apa jeneng iki? Make up. Make up-e dilangi men dok ganti nganggo apa jeneng iki katok dawa. Ora nek ngerti nek do nyandang gleleng-gleleng terus. Ana sing nganggo katok dawa ketat disuwe-suwe kae terus spray dibolong. Leboke nggon ndas. Dadi kaya soro. Ya wis bener. Dewe-dewe kok ya. Engko Elisa nganggo topi bakul kerupuk. Ah iya. Ayo Mbak Entin. Miber nyiteri jaga jaga Ngulandara Glambara ngunggai gundul gunung gunung aja tak rasake omong aku. Munggahi kok gundul. Munggahi gunung kok gundul ora. Marahi guyuhe wong. Katungkul. Katungkul ngumbar gagasan. Saltema. Satema. Agar nek salah mimpi. Nada. Yo, jenenge kreasi, kreatif neng gonceng kok. Satemati kinowo ngimpi ya iso. Nanti men gumantung anu ya kepinterane utek ya to. Yo. Satemati kinowo ngimpi. Ora entuk tiba dhuwur ki ra entuk. Hah? Tiba dhuwur ra entuk. Nek tibane ning gendeng. Ku jenenge tiba dhuwur. Nek tembang apa-apa tibane ngisor, Gong. Satemakinowo. Ngimpi ku ya entuk. Wong gumantung kreativitas. Satemakinowo. Ra ono. Banjur digawe-gawe ora. Aku seneng nek wong do pinter-pinter cengkok ki nyenengake. Iya. Sripat cripit lembeyane mrake simpir. Lo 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 loing. Yo dasare penggeronge muda dhewe. Muda. Tak tunyo lho kuwi Pak Suhar. Ayo kuwi Pak Suharmu nom dhewe. Ora apa-apa karo Pak Mantri. Mantri suntik. Ayo. Menang-menang nekat nek nyuntik iki. Oh. Yo monggo. Apa? Ya, Mbak. Sripat, sripit, lembeyane mrake.
Yeah. Penak ta tero, mbajan temonjo ta. Nen blak-blak blak-blak dudung-dudung. Kene carane kroncong ki selo. Oh, sing diteke kae lho. Tung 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 selo ki iso dadi kaya Malik Kendang nek saking pinter isik nyelo. Oh iya ya. Nganggo bas. Heeh. Diteke gedhe banget bong dung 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 bong dung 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 dung. Anginku teriak. Ayo ra aku ewer-ewer ngarep-arep. Sudah paling ming kuwi. Ngefan aku. Heeh. Terus ya. Wis kemareng paring apa jeneng iki jenenge apa jenenge langgam ngimpi ya Tru. Ha iya. Ayo. Elisa Tatin jumeneng. Ha. Ndak do mengar do merem wae aku ada yo. Praweruh pas kok kene. Ketok wae padake ora. Yo. Ngrampungke. Ngresahke. Heeh. Melek. Lisa wis ra kuat melek. Ra kuat. Capek, dia capek. Matane. Piye? Merem terus. Ya turu ra apa-apa. Remasonen nek manut aku. Lho kan remason. Engko ra melek. Di remason. Heeh. Ya kowe sike. Kowe sike dengkulmu mlocot. Kan gurune. Gurune sapa? Gurune kok meng SMKI, S2 kok. Meguru kok karo ngelmu sing luwih ngisor. Lho, meguru karo wong pengalaman. Kan pengalamane akeh kuno. Hah? Pengalamane akeh kamu, akeh panjenengan. Nah, ya wis ra apa-apa. Ya ora. Ya. Ilmune dhuwur aku tapi ne. Piye muni piye kuwi mau? Ilmune dhuwur Lisa. Ah, ilmune dhuwur kowe kok kowe meguru aku demen andlok ngelmumu. Ya pengalamane le disinau ki. Nah, iya. Coba. Wong bukit siwe adoh-adoh ning kene yo menyinau kowe. Bu sapa? Bukit si to. Bukit si ki memperhatikan. Lah ya aku yo memperhatikan wong. Panjenengan iki nonton ki wo ki ngene ngene. Engko perlu dicatet kaya ngene. Terus NB ngono kae. Nek pemerhati ki mesti NB harap datang dengan klambi batik. Ya kan bisa dhewe yo. Kuwi NB kaya undangan. Ha iya. Matur suwun. Ayo nembang wong loro sing apik. Iya. Apa mau pencalukane kembang rawit? Wong kembang rawit mau urung diaturake. Iya. Wah. Hura-hura meneh. Ora apa-apa. Wis sing loro wis diaturake ngimpi karo apa jenenge gatik klinding saiki rada ura-ura sithik ra masalah. Ya. Bawani sa. Oh, wis sing nembang Lisa, Tatin dadi kendang, brangkang ning ngarepe bojone ngono. Ngawur ya, aku ya dadi mbayange wis aku dadi kendang tenan ya. Tumbuk. Ramuni ya. Ki bojomu kok, Mbak? Eh, ibu bojomu sing kendang. Sing endi? Sing ngendang iki. Soale sing ngendang loro e. Sing arep. Sing mburi. Sing mburi ya, sing mburi kuwi. Bojo. Ayo kowe ngelatihan nang omah karo kowe. Iya. Mamanisme. Anggo jiwa. Anggo Agawe
Neno. Ayo Mbak Tot Titot. Sapa aku? Ayo Tin. Loro. Loro apa Roro? Sak karepmu. Manut karo mengane cangkemmu. Rara apa kangsi natya wah nek Tatin iki suarane wis cetha cantas mbokne ya sinden bapakne aktor film kartun apa kayaknya tembangannya mesti apik iya ambian dek tati dong patek opa yuki ngarep umayu ditulisi terima campur sari uyon-uyon wayangnya juga ada ini ngarep umayu kaya gak tau pak bareng tak ece terus dimbroke terus nanti naik bende kodong etek ke lho tenan kok ya aku kaget yang biar gue lau laiki apa sing marahi aku campur sari uyon-uyon wayangnya sing kalimatnya gitu sing wagu ngisor di kalimatnya wayangnya juga ada wayang aku nek dayanya muni mana wayang juga ada kan ini ger napa nge salon lungit ngenten. Heeh, iya. Salon lungit ibumu almarhum ki, almarhumah ki Bu Sri Lungit salon lungit. Terima pemotongan rambut. Paes campur sari, uyon-uyon wayangnya juga ada. Wayang dipotong juga ada. Niku tesenen tambahane. Apa? Nyicil juga bisa. Wah, ya. Potong kok dicicil. Nek keruak-keruak. Mas nek nanggap wayang niku lho. Ya iya. Nanggap wayang kan di DPC ngono ora apa-apa. Ayo, harus ngono. Ayo. Upama mundut ta rakmi banget-banget le ngece Tatin. Iya. Lah napa? Bapakne krungu bathuke kek yangus ngono ta. Tanda panah terus nggawa toya. Ojek mana men. Kowe tak nekon ngene ya apa jenenge ilmu apa kae. Wah, jan ayo. Keluarga seni kok mesti lucu-lucu ya, Gong. Ya ora mesti. Oh. Ana sing delehi barang. Ayo sa. Tertentu tak turuti ibarat wong tanpa kaki hah? Walah iya walah ing matiane ing matiane ing jala jala Gonjing temah gonjing angin jang ning pagulingan
terus ditibake kembang rawe pamundutan sore mau. Heeh. Mm-hmm. Napa Pak gatel napa? Aku ora adus ya soalnya. Lah kok ora adus? Nek muni digebyur banyu awake terus klemes mbeyuyut kae. Iya. Mula anu jenenge iki apa? Napa? Apa jenenge iki? Apa? Rahasiane. Heeh. Rahasiane wong melek bengi iki aja dilambai awake. Oh, aja digebyur, ngantuk to. Hmm. Jare iki kocoro, Pak. Sapa? Ya wis sik rata wadus. Kae iki arep ngglendagel ning ora nggone. Kepengin dadi bintang tamu. Ya ora duwe mental. Tur dagelane mung dagelan ucara ae ora diatur ya kemeling ae. Kuno banget. Yo mangga diaturke yo.
Matur suwun Mbak Elisa. Karo Mbak Tatin. Iya. Cih. Ning ape ya dienggo ngesahke to. Lho. Kok ngesahke kok terus-terusan. Ayo men karang ya dapukane bintang tamu. Iya. Bintang tamu iku anane. Iya. Sing pungkasan diaturke apa? Ki mau ana sing nyuwun lagu Perahu Layar. Iya. Sip iki, Truk. Heeh. Wah, iki malah cara kuna ning kepenak dirungokke. Iya. Goblok. Truk ngetak wong tuwa. Mestok kae. Cak-cak ora. Goblok yo kena ning ora nggon sirah ora. Aku nek kuwala truk wis ket biyen. Kuwi ora malati. Wih, kurang ajar to. Wong tuwa kok sikile di dugang ora. Ayo, Perahu Layar. Mamun ditan sore mau. Iki sing pungkasan. Heh? Pungkasan? Ya mbo. Lah. Ayo manut aku kok ya. Heeh. Kok saya critane mung kari cendhek iki. Oh. Wis ora dawa meneh. Wis ora. Kari cendhek. Kok gek bubar? Wis ora iso dawa. Mbok didawake. Wis ora usah werna-werna. Lagi mengkari nampa kahanane. Iya. Ora pengen dawa. Ora pengen dawa anggere nyambut gawe lancar wis merdeka. Iya. Ya wis rapopo lah cendek ya wis. Mangga. Tak tak tuntak. Iya, Perahu Layar. Heeh, jogeti. Iya. Yeah.
wes dalunggo. Yes, mulih ta? Wes sah ta, Pak? Mulih ya. Engko sike wong ora gara-gara rung rampung kok mulih. Jare kon lungguh. Lungguh sik. Oh, lungguh. Sing penting wes sah ta, Pak? Hah? Wes sah iki sah. Wes sah, wes. Walah, janus trembelane tenan. Ayo. Apik ya, Gong. Aku nek karo lagu-lagu siji prau layar loro. Apa jenenge kuwi? Apa kae, Tru? Sing anu. Anu apa jenenge? Mas-mas aja dipleroki. Heeh. Anggere sik nyanyi gareng seneng. Mergane garenge ora tau mlerok ning matane mlerok dhewe. Matamu iki ora. Kakang niki rok duneke mlerok ora. Ya kancane ning kise gembira, are rapleta banyune segara. Prau layar. Anggriya numpak prau layar ing dina Minggu ke pariwisata. Alon praune wis nengah. Ha. Piyapiu sing tak bali kecilik lho kuwi, Tru. Ha iya. Iki fakta. Banyu binelah. Oh, berarti sing dibelah iki ora mung rambut tok. Banyu barang ya iya. Ora cemu-cemu karo mesem guyu, ngilangake rasa lungkra lesu. Aden jawel sam. Mas. Mas kok sam? Kok diwalik ora? Mas jebul wis sore. Wis tinggal apa katon ngawe-awe prayogane kon becik bali wae. Dene sesuk-esuk tumandang nyambut gawe. Ya, kuwi apa ki mau? Hah? Apa? Prau layar. Nek sing sijine Mas, Mas, Mas aja diplerai, plerai, plerai. Semangat lan. Aku loro kuwi senenge pokoke nek kuwi ora metu gelo aku. Hmm. Mas, Mas, Mas aja diboyoki. Heeh. Karep njaluk di SME, tinggal aku mu kudu ngerti toto. Aja ora. Mengi terus iki aja. Aja ditinggal kapribaden ketimuran. Mengko kekeri nang WC. Ing jaman-jaman boyo sing eling-eling bab opo? Iku budaya pancene bener kandamu neng neng neng. Kuwi digawe dangdut yo ape? Heeh. Dijahe pongke yo sip. Iya. Kendangane nganggo batangan yo ape? Weh. Wong tabuhane rampak. Ning nong ning nong ning nong ning nong ning nong ning ning nong ning nong ning nong ning tak tak tang. Ya apa? Prau layar. Weh. Nono ning ning nong ning nono ning ning nong ning prau layar. Aja dipleroki kok prau layar kabeh. Ketoke kaya meh padha itu. Antara ning prau layar karo apa jenenge? Witing klopo. Wah. Nganu lho kok prau layar karo aja dipleroki. Sing kudu sing rada mundur. Le prau layar wis danyange teko. Sapa e? Mburimu lho, Kang. Semar? Ndak usah takut. Semar iki jinjo karo aku. Nih ya wis bapak wis rawuh mau janjine bapakne teko le gojek. Wes, wah terus ke iki sik gungah. Iki do gelem guyu. Ngguyu kuwi gelem-gelem karo ora. Yamin iki wong guyu ki sangel kok. Mergane wis pengen turu, ngantuk, kesel, wong guyu ming. Wes suwe merem. Heeh ya. Wes ora usah mempeng-mempeng ora. Ngandel ora. Rasa aku pisan. Ambune rung dilangi sepreme. Dinyedhak iki wis ketok. Ayo. Ngapae? Suwan ndara ndaramu Pandhawa. Iki kocape tok tinggal goro-goro iki mau iki lakone wis mlaku atuh. Ngono. Iki ganti cerita meneh. Ayo ndang dirampungke. Ndang ngaso. Oke, Pak, siap. Ngestokake dawuh.
Suman Dandara Pandhawa padha kuwatir yen Tandara nduk anundaramu Bratasena caket karo Begawan Durna iki penggalihe padha prihatin. Ngopo iki? Prihatin ngopo? Ku lho Bapak Isnya Smitoni gending nganggo tembung prihatin. Oh. Ah mlebune terus gending apa? Sukma ilang. Woi. Aku pelok. Sukma ilang pelok bareng. Pelok bareng dengkulmu melocot. Janing yaning talaka